Matur Mbah nuwun. Wong Mbah Redi kuwi nanti-nanti papan ana pagelaran mesti dipresani turta gelem nyawer. Iya, matur nuwun. Heeh. Pathokane aku nyawer sesuk iso oleh rejeki luweh ngono kuwi. Heeh. Matur nuwun. Ya. Ana sak bajute paring dawuh apa? Anu Mbak Cita iki mau sing ngersake bajing loncatmu piye? Ya, monggo jemeneng. Heeh, raketang telung kembangan diaturi. Ya. Saking rapi nggih, Pak Dadang. Nggih. Wis nyawer, heeh. Iki ya wektune ya didum-dum akeh pamundutan kok. Ya. Terwancine winates. Ya. Ya, monggo. Oi!